sakwisipun Kakang sinatek marang Kakang Sira. Semanten ugi kula Kangmas. Sak sampunipun cecaketan dhateng panjenengan menika, kula rumaos Mbruk-mbruk. Apa tenan? Napa nate kula goroh to Kangmas? Mengkone kowe kandha sing kaya ngono amarga ana ing pangarepanipun Kakang. Boten kok nggih. Panjenengan menika lho nggadahi pandhawuh kados ngaten. Nek pancen kaya mangkono pun Kakang ngandhakake matur nuwun banget manis. Amarga anggonipun Kakang sarembuk marang Kang Sira durung rampung. Ning ana tekane Yayi Ratu Panggung sinatek marang pun Kakang. Kangmas. Yayi Ratu Panggung. Tarik dawuh tinimbalan kula Kangmas. Yen dak waske lan dak sawak katon sedih penggalihmu sejatine lho. Pancen leres pangantika panjenengan dalem. Kados kula kados ngaten Kangmas. Sedaya kula saking tumindakipun penjane Kangmas Surawiyanto Kangmas. Teng sira ngandhakake kabeh mau tumindake Surawiyanto. Dur ana magepokan kapribadenmu apa? Kangmas Surawiyanto ing dinten sakmenika nundung kalih kuwa Kangmas. Nundung marang Kang Sira. Kula nyuwun pengayoman kalih panjenengan dalem. Kowe bakal nyuwun pengayoman marang pun Kakang. Pancen leres. Mendosa. Diajeng Ratu Mas. Kula Kangmas. Mestine Kang Sira keprungu dhewe kabeh ature Yayi Ratu Panggung. Nganti klakon tumeka ana ing Cirebon, dheweke mung nyuwun pengayoman. Kaya kepiye Kang? Kangmas Dirganegara. Sak sampunipun kula mirengaken aturipun Yayi Panggung. Kula menika mesakaken sanget Kangmas, awit piyambakipun sampun ndarbeni sepuh ingkang kados ngaten. Monggo panjenengan ayomi kemawon yen to boten panjenengan sinten malih to Kangmas. Dadi kaya mangkono. Si Lega lho. kula nira langkung. Yayi Ratu Panggung. Kula Kangmas. Nek pancen niat lan sumedyamu tumeka ana ing Cirebon. Nyuwun pengayoman marang pun Kakang. Yo. Pun Kakang saguh ngayomi marang Kang Sira. Jenazah kok ngayomi kalih kula Kangmas. Matur nuwun sanget kalih panjenengan dalem. Mula sawetara mandinga ana ing pepungguan. Betul katon nganggo kabeh Kangmas. Diajeng Kangmas Dirganegara. Kang Sira ya seneng atimu. Sakwise ngerti putramu sakloron bagus mukmin lan panuwun. Esuk-esuk katon bagus-bagus. Sampun gadah pideksa piyambakipun. Pangapunten dalem ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Ana apa? Kang putra wonten minggah wonten ing Pendhapi Agung. Awit Kang putra badhe ngaturaken kawontenan wonten ing Cirebon Kanjeng Rama. Nggih putraku, bocah bagus. Nggih Kanjeng Rama. Saktenane ana kedadian apa ana sakjroning Cirebon. Ing dinten sapunika menika sampun titi wancinipun nayuh ananging blongot setan kober Kanjeng Rama. Dadi tekamu ngadep marang pun Rama. Kowe ngelingake nek wektu dina iki Brahma Setan Kober pari kudune kajamasi kaya mangkono. Menika leres. Kula muwatosaken sanget Kanjeng Rama. Menawi to panjenengan ing mangkinipun Karetyan tertentu badhe beda kalani ing wincingipun nggih Kanjeng Rama. Pancen kabeh kandhamu kuwi bener. Mula sak kloron wis padha ngelingake marang pun Rama.
pun Rama ngandhakake. Matur nuwun banget marang kowe kabeh. Diajeng Ratu Mas. Kula Kang Mas. Mula pun Kakang bakal utusan marang Kang Sira. Coba pun Kakang pundhutke Brongot Setan Kober. Panjenengan rantos sak utawi Kang Mas. Nanging koyo Nyai Ratu Panggung ugi boten wonten ing pepungkuran menika, Kang Mas. Ratu Panggung ora ana. Wis kelakon dawuh kuri kula semono. Pancen leres Kang Mas. Rikala semanten panjenengan utuh dhateng kula kang supados nitrananipun Brongot Setan Kober. Iya. Dinten sakmenika kula sampun kalampah nitrananipun Brongot Setan Kober Kang Mas. Endi? Menika kawujudanipun. Ora tan ngerani Kang Mas Dir gara-gara weruh perkara iki. Tak tingali. Oh, nggih Kang. Jebul kowe satriya kang licik. Perkara napa? Sakwise garwamu Ratu Panggung tumeka ana ing Cirebon. Tawang-tawang tangis, deku-deku nyuwun pengayoman. Ana ing Cirebon. Jebul garwamu kuwengis wis paling nidra pusaka Brongot Setan Kober. Sapa sing kongkonan? Yang gadah gegayuhan sewu dalan. Kula ibarataken njupuk iwak aja nganti buthek banyu nikna iwake. Lantaran bojo kula Ratu Panggung. Sampeyan kok kesusu sampeyan iki ajeng pundi? Tindak pundi? Kelakon. Aku wis ngerti. Nek Brongot Setan Kober dina iki wis ana ing tanganmu. Mula saka kuwi. Brongot Setan Kober tak suwun. Sampeyan ajeng njaluk Brongot Setan Kober. Monggo. Ayo, waduh. Sinten ingkang kepindhahan kados ngaten, Kang Mas? Ora ngono yo. Yo mung sura. Sura wis sasuan. Ayo kudu rukti rama. Mongso lara banget sakjroning manahe ibu. Awit ibu ren nrimakake sedalan amamu, Ger. Lajeng kersa panjenengan sakmenika kados pundi Kanjeng? Kula sapa pundi ya, Ger? Ayo padha
dereke ibu celok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surawiyata, paring dawuh. Sakwise ana pangorbanan iki malah saya rame Kasultanan Demak. Pun kelakon watu sandungan kula singgirake saking pratane jagat. Jane ora kaya ngono. Pripun? Saya kok singgirke sing dadi watu sandungan, malah saya ndadekke perkara gedhe. Lah nek Kamas Diponegoro tanggal singgih mboten kula pateni, kathah watu sandungan kula mboten sida dadi sultan. Ning sing tuna iki ora sapa-sapa kowe dhewe. Lah kok saged coba delengen brongot setan kober. Loh, kembang kacange bukut. Kula kanthi kuwi. Monggo gayuhan iki Nggih, kuwi sing butuhke brongot setan kober. leres. Kula sawetara mandeg ya. Brongot setan kober tak tayuwe luwih dhisik. Mengko yen wis balik kembang kacange toyon-yonine bisa kok gunake saiki meneng bali menyang dagan. Kangen, sedika dawuh. Assalamualaikum. Panjenengan Kanggok Ratu Mas Kencok nyawa. Nggih sarawuh panjenengan kula ngaturaken. Salam takdim kagem panjenengan. Tak apa ya Kyai, ora liwat jalan pangestu kutang pangestu. Ji sangat anggen kula mugi Kanggok Ratu Mas nyawa. Nggih bagus mukmin. Nggih kula paman. Malah katon gedhe saiki ya sedherek. Nggih. Yo becik to suwanmu ana ngersane paman Sultan. Nggih pikantuk berkah saha pangestu paman. Syukur yen kaya. Semanten ugi kula paman, Panuwun kepiye? sungkem kula katur dumateng panjenengan dalem paman. Iya. Tak tampa ora lali puja pangastune pun paman kanggo keng sira ya panuwun. Sanget anggen kula pundi minangka dados penjejiman. Padha wasis. Ngaten Kulo manut. Ji menika saking pangulawentah panjenengan. Upami boten panjenengan kula wentah ingkang kados ngaten tertamtu boten di Baptis Mukmin saha panuwun menika saged nggadahi Subasita uga tata Trapsila. Punten pangapunten pengagem Kanggok Ratu Mas nyawa. Dene panjenengan rawuh wonten ing Kasultanan Demak Bintoro kadherekaken putra kekalih. Yektinipun wonten wigatos ingkang pundi nggih Kanggok Ratu Mas nyawa? Kyai Sultan. Ji Nganti aku temeka ana ing
Kasultanan Demak kene. Wong aku kepengen ngaturaken kabar layu ya. Ngaturaken kabar adalah Iya. sinten ingkang pejah kanggo Ratu Mas Dewi? Ora liya mung garwaku Kang Mas Dirgonegoro Yai. Kang Mas Dirgonegoro sampun temekaning pralaya. Pancen koyo ngono. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wonten nginten babar pisan. Dene Kang Mas Dirgonegoro yuswanipun ngantos dumugi samanten kemawon. Nanging Yai. Kang Mas Dirgonegoro anggone sedo kuwi ora mung krana Gusti Allah Taala kuwi ora Yai. Punten dalem sewu kanggo naminipun tiyang sedo mesthenipun ingkang ngersakaken Gusti Allah Subhanahu wa taala nanging dene marginipun ingkang benten-benten. Iya Yai. Lan nggih Garwaku ki ora gerah kok. Garwaku kuwi disedani karo wong liya. disedani. Iya. Oh cetanipun garwa panjenengan nggih Kang Mas Dirgonegoro menika sedo keranten dipun krenah salah sawijinipun tiyang. Pancen kaya ngono Yai. Pawongan kuwi ya Yai Surawiyata, Yai Sultan. Sing nyedani Kang Mas Surawiyata. Bener. Masyaallah. Lah kok kados ngaten lelampahan ingkang tumanduk wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Ing ajeng rikala semanten sak sampunipun kula kajumenengake jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro, Kang Mas Surawiyata ingkang boten saged narimakaken bilih kula menika jumeneng sultan. Yo, pancen bener Yai. Sak sampunipun kula jumeneng sultan kok malah piyambakipun pakartinipun sansaya ngombyawara. Kapara ngantos piyambakipun tegel dening Kang Mas Dirgonegoro lajeng ingkang dados paun perkawisipun Kang Mas Surawiyata nyedani kalih Kang Mas Dirgonegoro menika punapa? Sawise aku bali ana ing Cirebon, Ji, kuwi ana Ratu Panggung tumeka ana ing Cirebon. Kang Mbok Ratu Panggung rawuh wonten ing Panti Cirebon. Iya, dheweke karaya-raya kanthi tawang-tawang tangis Yai mung kepengin njaluk pengayoman marang garwaku. Rawuhipun wonten ing Panti Cirebon kanthi tawang-tawang tangis kapara badhe nyuwun pengayoman wonten ngersanipun Kang Mas Dirgonegoro. Lah kok badhe nyuwun pengayoman kalih Kang Mas Dirgonegoro lajeng wonten perkawis ingkang pundi? Dheweke kuwi kandha yen to wis katundung dening garwane ya Yai Surawiyata. Oh dipun tunjung kalih Kang Mas Surawiyata. Aku rak yo mesake banget to Yai. Jarene dheweke kuwi lagi wayang ndarbeni sepuh. Lah kok katundung karo garwane. Kula saka kuwi Kang Mas Dirgonegoro tak kandhani. Yen to Panjenengan kasih piriksa. iya yen to tak kon menehi pengayoman. Panjenengan atur piriksa wis supados paring pengayoman kalih Ratu Panggung. Iya Yai. Sawise diwenehi pengayoman, jebul kuwi mung apus krama dheweke. Yo, dheweke mung sasat samudana. Apus krama ingkang tegese apus krama kalih Kang Mas Dirgonegoro liripun kados pundi? Dheweke kuwi mung milik amane Kyai Bromo Setan Kober, Yai. Cetanipun brok napa nyidra wontenipun pusaka Brengot Setan Kober. Yo ora ngira babar pisan to Yai yen tumindake kuwi kaya ngono. Kepareng matur Paman Sultan. Bagus Mukmin Sasampunipun ananing Kyai Bromo Setan Kober dipun asta kanggo Ratu Panggung, lajeng Bromo Setan Kober
dipun asta kalih Paman Surawiyata ndadosaken pasulayan kalih Kanjeng Rama. Ngantos Kanjeng Rama dipun krenah agem ananing brongot setan kober ning buntonipun. Kantos sapunika kula boten nrimahaken dos pundi caranipun kula saged mbales budi sedanipun Kanjeng Rama Paman Sultan. Iji paman, utang pati kedah bales pati. Kula mboten nrimake perkawis menika, paman. Janjane nek dilarah perkara iki nek didawa-dawake kuwi ibarat suduk gunting catur loro. Jalaran apa? Kabeh-kabeh kuwi kalebu kulawarga ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Nanging nek ora dilarah tumindake Kang Mas Surawiyata kuwi ora saya mendho ning malah sansaya ndodro. Ning rak ya wis kebacut to Yayan tumindake wis kaya ngono kuwi. Kanthi tegolan mentala marang sekadange dhewe lho Yai. Dedanipun kalenggan menika Kiai Brahmat Setan Kober sampun wonten astanipun Kang Mas Surawiyata. Kula ing kene aku njaluk pengadilan yo Yai. Piye carane ben bisa bales patine garwaku yo Kang Mas Digonego. Ngaten kemawon, Kambok. Kepiye Yai? Perkawis menika ampun ngantos dadekaken cengkah utawi dadosaken pangorbanan malih. Nggih. Ingkang wigatos sakmangke panjenengan utawi Bagus Mukmin lan panuwun menika kagungan pusaka Brahmat Setan Kober langkung rumiyin. Lajeng samanipun kados pundi Paman? Ya ngene nggih. Umpama kok nganti Brahmat Setan Kober ana ing astane pamanmu Surawiyata, tumindake ya malah saya kaya ngene iki ora bisa kapambengi maneh. Lah ning kene Paman Sultan kuwi bisa mesthekake yen to nganti Brahmat Setan Kober uwal saka warangkane nganti ngokot getih kuwi bakal luntur ionine. Luntur yoninipun Pak. Umpama kok ora luntur ya saya suda. Wis ora bisa kanggo maneh. Lah ionine kuwi mau bisa bali yen to Kiai Brahmat Setan Kober kuwi kudu dijamasi. Oh, kados Pak. Lah sapa to? Sing bisa njamasi pusaka Brahmat Setan Kober kalenggan iki. Brahmat Setan Kober ana tangan astane Kang Mas Surawiyata, sing bisa njamasi ya ora liya mung Rama Sunan Kudus. Sunan Kudus. Tegese yen ngono, Sawetara iki pusaka Brahmat Setan Kober kuwi mapan ana ing Panti Kudus, Kang Mbok. kaya ngono. Nggih. Lah sakniki ya kula badhe nyuwun ngampil putra dalem nggih. Ora kok kapak-kapake to. Boten. Amrih saenipun putra kekalih kedahipun tumuju wonten ing Panti Kudus. Tidak Lajeng ondet, tidak marang paman. kula kedah tumuju wonten ing Kudus. Kudus. Nggih, iya. Lajeng kersa panjenengan Ya, saka karepku sakwise kowe engko tumeka ana ing Panti Kudus aja ketemu karo eyangmu Sunan Kudus. lajeng kepanggih sinten Paman? Eyangmu Siti Jainab to. Yang Siti Jainab. Eyang Siti Jainab ki adat lumpiane. Nek ngerti pawak bocah bagus, kuwi gampang kapilut. Ning kene pun paman kersake jroning kiki ketemu lawan Eyang Siti Jainab. Kowe iki etok-etok ngrayu. Nek wis kelakon kok rayu, rene. Rene, cek ben.
ibumu ora ngerti perkara iki kalebu ati. Aku kelawan sira. Ya. Wis ketemu karo bibi yang Siti Jainab. Pamit sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing ati ati ya, Putra panjenengan sampun tumuju wonten Kabupaten Kudus. Kerantos rawuhipun putra panjenengan kanthi wonten ing Kasultanan Demak Bintoro Langit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking tindak pundi lho ya ini? Sepi ya. Nggih. Ki sing diarani brongot setan kober. Pentas brongot setan kober iki nggawa kurban. Niatku arep tak jamasi. Kurbane sinten lho ya ini? Kowe ora usah dadak ngerti ning sing baku aku njaluk tulung brongot setan kober iki simpenen luwih dhisik. Ngaten. Aja nganti ana wong ngerti. Mboten ya ini. Ngerti bayani. Nggih. Aku tak adus Mas. Nggih ya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho kok malah sliramu lho Bagus Mukmin. Nggih, kula Yang, kula kangen kalih Yang. Tenang, kangen karo Eyang. Nggih. Mesti ana karepe nek yen tok kandha kaya ngono. Menika leres. Apa karepmu kandha wae? Kepengin ngampil ananing brongot setan kober. Oh, dadi anggonmu teko ning kene kepengin nyilih brongot setan kober. Menika leres. Tenang, ora mung kangen karo Eyang. Ten, Lho, ampun Tenan. jejak-jejak. Ora usah wedi lho nek arep nyilih iki ya. Kula merek. ngatos. Lho, merek kene ora usah wedi kok iso. Kula ngatesaken ya. Tenan kuwi. Iki nek kawula wonten ing Kudus ngertos nek Bagus Mukmin cedhak kalih Eyang dos pundi? Ora apa-apa. Entuk nyampil brongot setan kober ning kudune kowe nuruti apa sing dadi penjalukku. Lajeng kersa Eyang dos pundi? Lho kowe iki gedhe nek kok goblok iki piye ya? Lho, kula niki tesih alit Lho lho Eyang. kalet apa wong gedene ngene kok kudune iki ya ngerti. Tak ngladeni karo aku. Oh, ngoten Saya. nggih monggo. Oh, jebule kurang ajar kok. Iki malah bodoh karo aku. Wis kadung tak cincing malah melayu. Cilaka. Kowe omong karo sapa iki? Jenengan ya ini mboten. Ana tamu. Mboten wonten tamu. Lah kok omong. Lah nggih kula nikali pitik niku lho ya ini. Coba brongot setan kober kulino. Ampun sakniki lho ya ini ampun sakniki. Semayani Enjing-enjing mawon nggih. aku njaluk brongot setan kober arep tak jamasi bengi iki. Ben sesuk ora kanggo, Ngaten nggih ya. anggere isih kanggo terus. Bagus Mukmin pepulunan jenengan wawak mriki. Nek ngono brongot setan kober mbok ulungke Bagus Mukmin. Pun anten-anten Bagus Mukmin. Sing mati krana brongot setan
Sultan Kober kuwi Birgonegara ya bapake Bagus Mukmin. Ora wurung, iki arep males patine bapake. Lah pripun iki lho ya ini? Wong kok kaya kowe ngini. Lah pripun wong ki ambake niku ngampil ana mboten diambili pripun lho. Kemringet kabeh kowe angger wis roh raine wong bagus. Lah pripun lho ya ini lak Tuwa ora roh tuane. Tekan sing enom ya ora roh enome. Bae barang kok digrayang. Enak, Pak. Nggih. nggih kula lho ya ini. Mukmin panuwun duwe mripat ning Watu Nyawang. Kaya dene wong picak mripat. Kok menawa anjen pakartimu sing kaya ngene iki ra bakal bisa mari. Marine iki nek wis inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tak tungone. Assalamualaikum. Wis dadi kala mangsane wektune wong subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo, sakne demi kewajiban we nyuwun marang panguwasaning Gusti Allah. Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah tenan. Lungot sing tanpa ber duwuh korban meneh. Sampyuh karo bojone. Patimu menyang sak pinggiring lepet. Kanggo ngeling-eling supaya ora lali jeneng Surawiyata mula papan kene katengao Pangeran Sida Lepen. Katone punang bayi uga wis lair ning kok ora ana menyang sak kiwa tengene. Anggung bayi apa kucing? Astagfirullahaladzim.
Jiljalu. Cahyane jebles kelawan pasuryan. Najan to ora kasembadan niat lan panjang kamu sing bakal neruske ora ana liya anakmu. Aku sing bakal kula mentah ning Seksenono ya Surawiyata lan Panggung. Sukmamu isih ana sak kiwa tengening papan kene. Anakmu lair kanthi kahanan temangsang menyang sak dhuwure pandan. Kula ngawekani tak kula mentah menyang Panti Kudus. Anakmu tak wenehi jimat asma Penangsang. Yo kanthi babaring punang bayi keng kaparingan asma Penangsang iki kena kapinceti lelakon keng ujo marang hardaning nafsu tawangkara tartamtu wah kuning bakal sirna nanging nuwuhake karahayon utawa lelaku keng becik sing ala bakal tak pendhem ana juranging pangapura ning sing apik bakal tak tinggal ana ngersaning bapa saha ibu ingkang hamengku ganti saputra. Mbok bilih anggenipun gilar tribudaya saking tempuran Blora atur panglipur netepi dhateng wajib. Mbok menawi wonten duna dungkap kula minangka badal wakilipun rombongan nyuwun pambedhahing pangaksama ingkang agung. Mugi-mugi kula warga agung Bapak saha Ibu ingkang hamengku gati tansah manggih kawilujengan katentreman miwah ing karahayon. Manjing saklebetipun donga dinunga mugi rahayu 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 nirking sami. Wassalamualaikum warahmatullahi